lilin yode bulane patu kula batu yode enak rasane nyambut gawe yode kasing bersatu kuyo prukut karo kacangane lilin yode nganggo panili enak mangane yode sing nganggo coklat sayur rukun yode sing migunani gotong royong yati men kuat lilin yode gulane klopo gula klopo yode lebih rasane nyambut gawe yode sing pasojo ayam tetrep rosa lawasi lilin yode bulane batu enak mangane yode bulane Jawa sayur rukun yode dimana maju gotong royong bayang praja Go
apa ki MC. Nek sinden tak angel ana manuk apa jal sinden ana manuke. Lah jal urip kesuwen terus mabur. Iya maksudnya nyong terus. Jenggelek tangi tolong lah. Ya. Mbaya ora kolu kon majlok. MC ne ke MC balita. Sepit burung kowe, Mbok. Ya, nah si balitane metu lah. Ki buyongane ora enggak wedhot, Mbok ya. Ngapa-ngapa jaluk mie ya gede karena sapi pun boleh kan mie sapi cekang jenggelek tangi mangan payu lah biru wah jan mbuhnya malah ngasih kosan gue bilang bireng ijo nenang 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 niki nun sewu niki para penonton wonten sing ngadi bobot lah malah ngedilus disambat mawon medeni polae suwe-suwe bayi nek gelem ngrokot biyunge ya kowe tan maning sepira Kang nah jan kelalen ya aku lah jenggelek tangi mangan arum kandor yo kang mangas manuke apa manuk uren soone kuwit aren ojo menco kuwit aren menco nanggon penganten nanggon penganten endi aduh ki ngene nggon apa ya lah kayak bedagas betugus wis ora uman lah pengantene kursi siji
Ki sindene rada dipencloki yuk. Ku coba melempar manggi sekulempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat. Jaman edian wong tuwa rabu perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo kutuke. Kok wedi karo manuke kakine. Ya mesti aduh giras. Pak jaman saiki nek dipenslok iku yen urung disangoni urung iso niat tuh. Alah, kayaknya mengenai niatnya golek duit, ya pancen abang ngemis lah, ngemis. Gue jaluk duit ya sangoni disit, orang disangoni cara munggah. Orang sangu orang niat. Manu cucak rawa, cucak rawa, dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake ser aduh penake nah wis waduh jan orang sembarangan ya orang kena dipoto kok dipoto kirim nang garwane gegeran ora usah dipoto temenan kirim nang Ramil jenggale tangi mangane arep kontor ya kandrung manuke apa manuk beo penclokane juk ojo mencok papa blindo penclokane kon kakine sinden ngene sawo kletak ora wani mencolki kakine dupae wis tuwa dadi ora dipencloki kira-kira kadang mencolki doke sing kae sing cilik mbok lah barang spenceloki ngenyang kejeluk sing cilik ki ora umum ki mok blek deket yang Pak Kades niku nyuwun sangu Pak Kades lah ora usah celamit ke sangoni riyen Pak Kades ora usah celamit nek diwe ya tampane ora ya njaluk ngono bae ki magi dijenggelek lah yuh wajan ki mburine wong-wong beruh ole oh sembi jenggele tangi mangane arum kondorio kang mas manuke apa manuk manyar mencolone kuwe jawar aja mencolone kuwe jawar
Siji mung di maneh kae. Lah ya Allah, Gusti Allah paringan sabar. Sinang kana bae jan ngisin-ngisin yakin. Jaluk maning wis sing akeh. Engko nyong dibageni. Matur suwun Pak Lurah. Junggele tangi maneh